Bah. Bah. Dalam. Nyandi wong. Aku tak turu to. Aku tak turu. Beh, udan-udan Oh, penak atule betah turu. ya aku ya. Nyatu penak lek turu udan. Enak. Apa iki, Mbah? Masak, Mbah? Masak. Anjir, wedang kok ya. Beh, iki enggak iki seduh. Udan-udan ini masak wedang nyatu jan. Nyuwuni lho. Iya. Apa Mbah janganmu? Jangan. Eh? Apa agak? Pagawa. Agak. Jadinya apa jangane? Jangane tahu. Beh, rada endik titik wisan. Wis malih tahu rada bergizi titik ae gisan. Yo bobot mundak kok sekilo malian ngene. Bobot yo mundak kok sekilo sesuk lek timbangan. Muda. Iya lek wis masake tahu. Iya. Wis rada nyeni san. Iya tuh. Arek Rada nyeni. iya kok. Ya rada rasa barang. Niki matang tak lelah memasak lan. Mateng. Wis ngomong esuk to. Madang. Warek, Mbah. Gini yo lho. Gini yo. Warek tas madang. Gini yo lho. Lek madang Gini yo iki. mi. Kira gini-gini ku warekmu. Wis kaya warek nah. Agak wedang. Ajeng, wedang urung tau ben iki, Mas. Lu kok we? Urung. Lu kok. Aku tak turu tes tangi. Yo adus kono gian. Ya adus, aku ngombe barang kok. Iya ngombe lah anu. Ngombe. Yo. Ya jane gendang ngombe wedang ke adus ke macak sing ayu kan kaya bidadari turun dari pogo. Yo. Ya wis kira. Yo malah gerang iso ya ayu kaya bidadari turun dari pogo kan nyemeni malah. Lah iya. Nek disurai. Wah lah engko lek sing nyurai disurai dhewe. Yo. Yo ana adus.